gilirane awake dhewe reng. Iya iya. Lah perange ra diterusne, Truk. Ya engko no. Iki sik GR kok. Kiai Petruk matu mantuk nyawang sinden saja matuk Kiai Bagong mlaku edang-edong nyawang sinden moblong Kakang Bayu colali welingku yen kowe lumaku perlu kasusu pamrih supaya selamat tekan gone Pak Sopir ayo iki ngelingke babakan kendaraan ya reng ayo ro montor enggak mantor balik jungkir akeh korban ketrawasan dolae rasane sing nandhak anak rabine sopir jas
umpama numpak kendaraan ki kesusu ki sing disusu ya apa. Mulai dalam berkendaraan ki kudune konsentrasi penuh di dalamnya, aja nganti terumbang-ambing oleh suasana, no. Ngono ya, Truk. Dadi kadang kala wong marah, wong pegel, wong nesu ki ya bahaya lho kok numpak motor, no. Iya. Ngene iki mujudake gaibing Gusti Allah Ta'ala, awake dhewe iso sowan mrene, iso silaturahmi ana dalem kene, panjenengane Bapak Brigadir Jenderal Polisi DRS Haji Dwi Hartono Sarjana Hukum, kang dina kalungguhan iki mengku jabatan, nah, mula awake dhewe kudu ngerti babakan utama, ngerti babakan kabecikan, no. Iso sowan mrene iki termasuk gaib. Iso ketemu karo kanca-kanca dulur-dulur sing mapan ning kene ya termasuk gaibing jagat. Iso ketemu karo ibu-ibu waranggana iki ya termasuk gaib lho iki. Ora nyono ora ngira, mbiyen iki tak kira lek ketemuku ki mek karo Bu Sutar ngono ae. Karo Mbak Pung, Mbak Uji. Nyatane dengan berjalannya waktu iso ketemu karo Mbak Lucy, nah, karo Mbak Via, ya termasuk Mbak Imas juga, ya Mbak Elis. Jadi ora nutup kemungkinan nek sing biyen ora tepung dadi tepung, lek wis jeneng kanca tetepungan terus dadi kanca akrab. Oh. Mula jenenge kekancan iki kala mangsa ya dipikir kanca ki lek akrab nemen-nemen engko bentike ketara. Dadi lek pas seduluran iki kala mangsa dicedheki, kala mangsa didoi. Dadi ben eneng rasa kangene ngono. Engko lek bendina awor padha karo bojo lah. Biyen nalika sik arepe ngepek utawa arepe naksir karo sing ditresnani karo calon bojone, beh kaya-kaya donya kuwi wis ndek enek wong sing ditresnani kejaba calon bojone. Gitu. Manten anyar sandung jegluk nek piye to sayang. Kene tak suapi, kene tak wijiki. Lek sik anyar. Kok capo lek wis anak 1 2 3. Iya nek sing wedok kepleset titike iya. Biayaan. Jane moto apa neker ngono. Iya. Mula lek jeneng kekancane ya niku, ya. Panyuwun iki kala mangsa ya aja diwakrapi ya aja di wong tresna ki ya ngono lho, Gong. Demen iki kok kenemenen le demen. Kuwi mengko dadine ya gething, ngono. Guthing kok janget teko ati. Bendina dipikir mergo pegel, suwe-suwe ndek rasa demen lho, tenan. Ya ngene iki pawane aku gething karo Mbak Lucy lah. Lucy iki macake aturan ngono. Bau ndina tak pegeli ning ngen lho kuwi. Engko sesuk titik-titikno ya tambah kok malah duwe rasa nis ya ngono. Ya ngono. Mula ya ndak usah dipikir ya ora usah di wis pokoke mlaku apa eneke ngono ae ngono. Iya. Ngono ya, Truk. Oh. Sareh-sareh waton pikoleh iki mau sopir taksi. Lah saiki diteruske karo lagon-lagon lawas. Umpamane lesung jumengglung sru imbalan lesung jumengglung manat termanungku lumandang ngopo iso jroning pisan tok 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 gung tok tok tek tok tek tok dung tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok tek tok dung.
ngono sik penak ya. Lasong jumangga sruit bali balan Lasong jumangglung anang termangumpul kumandang apa iso jan Mbak Kori suarane banter Mbak Kori. Apik priyayine lugu. Lem laku cepet ya. Ya tuh biasane munggah kok ning kroto ya set. Emang ya dirasani Pak Gondo Mbak Kori. Heeh. Kori lem laku kaya ndak ngambah lemah ya. Set. Wasa kok ya. Ya, diteruske. Sareh-sareh waton pikuleh tembang-tembang iki lek sajake ana guna paedahe kuwi ya penak dirasake ngono. Keklumpuka ngelmu kang sejati sangune murwengton pacangamu tansah ngawe awe Bagus Pati lawan Roro Pati mung tansah ngenteni ing lawanging kubur. Pak Gondo, ayo Pak. Nadyan biyen rupa ayu manis iki lho rungokke najan biyen rupane ayu manis dena moblong dinok moblong-moblong ketoke ayu manis dinok moblong-moblong wah mlekongoh ngono lho pokoke lah iya yen wong lanang bagus tur anjlone yen wong lanang bagus tur anjlunet yen wis mati jrangkong nginggilani wis mati garek blung tok jeng bayi ayo bagus-bagus ini ngendi ngene mula ngati-ati ing donya dangu padang bulan ing pesisir Banyuwangi padang bulan ing pesisir Banyuwangi kinclong sejarane kaya kaca kinclong sejarane kaya kaca lanang wadon bebarengan suka-suka Banyuwangen nih eling ya padha elinga elinga eling ya padha elinga perjuangan 45 perjuangane rakyat Indonesia eling
ambil negara dibelani korupsi marama eling-eling ya padha elinga perjuangan tanpa pamrih nikmatmu perjuangan nih para rakyat Indonesia. Samsur kulonan mama gemae pretete Tak oyake pretete tak oyake kanda dadi gawe ati mesti mati ati mesti mati Mas klitik nutuk Mas Mas Mimes wasi tong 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 brung tong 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 brung tak bedile Mimes wasi Mas aku ngene iki demen wong sing dimarem iki ora kaya lek cethuk kanca ngono. Lek nang omah ki nyapo mek lingak, linguk, telang, telung ya. Seneng seruwit karo graita urip. Urip kok digraita. Urip iki dilakoni ora usah nelongso ya ora usah bungah nemen no. Ayo. Ten dawuh, Mas. Niki teruske Mas Klitik. Nggih. Iya. Nembe dar po? Oh, amno jagoan kalih menapa derek-derek keluarga agem yen pun Bu Ganjar. Nggih. Iki neng Nawala kok ngene Purnama Jaya adikku. Tulisane jan rapi. Sik tas iki. Kalau kidul sang spidol. Wit biyen sing dikersake sing dijaluk iki tutut wirang. Ora tutupe wirang, tutut wirang. Malah dewengenane nulis nggih kleru kok. Piye, Mas? Karepe nyuwun gendeng tutuping wirang malah nulis tutuping botol ngono lho. Oh ya malake. Engko jajal diaturake piye tutupe wirang. Mripatmu bar kelilipen toh. Alah ngomong nggih. Lan menika wonten pesan Heeh. mangke ingkang amoku gati nyuwun gendeng nggih menika kutut manggung Rama. Wah ngoten. Ora susah dadak mengkin sakniki mboten ana apa, Mas. Ngoten, Siap, nggih, siap. sembah nuwun. Lho, priyayi sepuh ki pundhutane mesti sing Saestu. iya, mesti lek sing apa kuwi jenenge? Sing Lho, mat-matan. nek pun ngeten iki pancen kudu dimatke, Mas. Heeh. Lah wong kowe wewe sing marah-marahi. Ae. Lah wong Senggak lho kok kleru. Jan. Nggih iya nggih ulang nggih iya nggih. Eno. Bu. Sik, tak jajale dhisik, Mas. Nggih. Kutut manggung. Nggih. Kuwi karepe buta-buta galak kuwi. Nggih. Ngoten. Sik, aku arep njajal kutut manggung iki sak ora-orane sing ditimbali mrene iki bintang tamune njenengan karo Mbak Lucy ya Mbak Nggih. Lucy mawon. Nggih. Wah. Lah Iki kutut manggungna kagem nglaras Mas Gareng. Nggih. Laras swasana anggenipun rembukan yen pun Kang Kagungan Kersa Bapak Haji Dr. Andes Dwiartono. Iya. Wah. Wilujeng-enjing. Bulus. Bulusi. Kok bulus toh? Oh, iya. Wilujeng-enjing Mas Ik. Iya. Tansaya enjing jenengan tambah semangat nggih. Wah, nggih. Jamune napa, Mas? Wah, las kok ngerti. Kok nek encok kedelinu romantik wis ilang kok, Mbak. Penak niku nek ndek penyakit encok pegel linu langsung ngunjuk cem-ceman anu kalpanak. Iya diaturake. Nggih. Bodho meneng aja. Lah, piye.
Sik bodho matno Mbak Lucy nembang lho. Kan ngemakne pripun? Suwantene kaya ngene. Niki lho, penerima tamu papan iki lho kaya ora ngalih-ngalih. Ayo. Mbak Lucy iki sinden sesendunan yo jempolan, Mas. Malah lek nembang dangdut. Wah, jempol papat. Jempol papat. Saking apike ngono. Malih Jempol papat lak yo geblak lho iku. Iya, mergo saking apike sing sikil yo diunggahne, sing tangan yo diunggahne. Konde jempol sampean. Ndak duwe kayak kaos kaki. Aku ya kaos kaki nanu Mas aku Mas Rikuh. Nggih. Neng pla Mesti merem. ngematke Mas, kulo Iya. saged konsentrasi. Iya. Malah royan karo Ibu Berkudur. Iki didokumentasi dadi sak waktu-waktu Nggih. disetel karo Eyang Putri Sujira. Oh iya. Dadi muat neneh Pak. Leres. Kiai sepuh iki senengane Tenan. tembang sing mat-matan ngene iki kok yo. Kesuksesan penyanyian tanpa enten dukungan saking penyanipun Mas Aji Entertainment yang mengrekod pagelaran wayang kulit. Niki kasete pun didar nih teng pundi-pundi. Milo to Mas. Wah, saestu. Wonten YouTube. Mboten sawan beredar wonten Segol Kidul. Iya. Wonten ning ngene pinggiran-pinggiran ngono. Anggung embut manas Ai. Mas. Iya. Aku pewakil. Ngapa? Ajudane klitik lho, nek wong pindho nggawa songkok merah. Liwat iklane ra Kaya wong genah. kalah main. Ngono ki takjak angger lunga engko bablas ning Pasuruan takjak Suban yo gak gelem malung turu ning mobil. Jan. Iya. Mas. Kang, Ai, kang, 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 Jan. Mbak Lucy yo. Sing Wah, gong barang ku lho ora ketok, barang modele kaya eruh. Oh, napa tenetore? Tenan tapi bersyukur kok jenengan panyunane dipun pinangkani Pak Dwi Sarimbit menika kutut manggung langsung untuk kiriman Apa? bola-bola waranggana iki mau. Apa, Mas? Iki sak keronjang anggur merah karo klengkeng.
Ki rencanane untuk kirim maneh Lucy kok Apa, Mas? sak kelenjang nduk sampean. Anggur, Dudu, klengkeng, dudu. rambutan. Alah ya ora no. Lah apa? Bimbing wuluh gitu. Wakil. Lah ya Lucy iki nek dijangan asem-asem seweger kaya mbok. Seger. Nggih niki kula kentene khusus Mbah Putri tasik anu dereng sare lho Mas. Loh, Eyang Putri. Nggih. Waduh, nika. dadah pancen yo apa jenenge? Penggemar wayang Nggih. tenanan. Mula ya lakon barang ku ya aja nganti Dimatke. nganti sembranan lho, Truk. Ayo. Dasare Pak Dwi menika remen peksi, Mas. Hmm. Mereka wonten glatik sak pasang wonten perkututipun. Dek ingi piye? Malah kutute Pak Dwi itu menemukan riset yang baru Mas. Oh, Apa, Mas? loh. Kawin silang manuk niku. Weh. Jawa Timur pertama kali yang jenenge mising miwiti ya Pak Dwi. Pak Dwi Hartono Leres seorang polisi sik sempat-sempatnya kawin Injih. silang ya. Leres Mas. Manuk apa karo apa le? Lah, Manuk kutut dikawin silang kalih manuk pendet Mas. Wah, lah ucane sejen. Sejen no. Piye? Manuk kutut karo manuk cendet ya. Nggih Mas. Pendet. Nggih. Manggunge Kur kuku tat. pek. Kuwi tak ge karo dagelan sitoke lek kuwi. Mangga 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 Ya. mangga mangga Mas. Apa ta, Nduk? Mangga mangga Mas Eka. Jangan jeneng kaya ngene. Mangga mangga Mas Kluthru. Alah kowe nang mburi dulu. Mangga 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 Wah, jan Maranggono iki lek ketrima kaya ngenten Pak. Pripun Mas? Lah ngenten iki wae kaya Mbak Lucy ngenten iki. So, diparingi swara landung ngono. Wajah yo wis lebih dari cukup. Nggih. Ora landung piye wong tandone sakmono gedene kok iso. arep ngelokke aku ora semerlek ngelake kok. Iya. Sitoke mari Mas. Sitoke jas jus. Tengah teh gandul. Ora ya. Anggunge manas. Iki kok balik manggung. Pramitra. Iya. Kur ketekuk tat lho. Pramitra kami nalajo Wilujeng. wilujeng rawuh ipun para tamu Iya. wangi wangi ya bebek ketut mangkuk rasa muni Bapak Ternyata setelah kula mengamati Mas Eko,
Pripun Mas Kluthuk? Setelah kula mengamati menika bedane wong lanang kalih wong wedok niku ya enek. Kon ngendi Mas? Sik. Tak urus lho iki. Anggone Tengerane no. Anggone dahar ki ya siji. Piye? Jebul padha-padha menungsone tapi yen lanang karo wedok anggone dahar ki siji. Umpamane Umpamane lek ki mau dahar klengkeng. Heeh. Lek wong wedok lek Yayi dahar- Kakung. lek wong wedok iki biasa klengkeng badan cek ini terus ngene. Heeh. Oh. Sing melet tilate Ilate sik. melet sik beda karo wong lanang. Wong lanang langsung. Laki doncen Nek lek ora iso nengeri wong wedok karo wong lanang nek ning petengan. piye ya? Lek nek nengeri leh niteni piye carane? Lha piye carane? Lho, leh niteni lho. ya suarane kok suarane no. Mboten no. Lah kok apa? Salah. Kok apa? Dideloke nek pas ngumpa. Angger wong lanang kae nek nggon petengan, angger ngumpa ning ngene berarti wong lanang. Oh. Angger wedok lak mesti ngene. Lah kuwi iso ditengeri. Ngono. Dadi lek wong wedok ndak begagah. Ora begagah ngono. Ora mesti aku ngumpa ya bekakale. Lek awakmu iki pancen yo anak warok iki. Layakno kono njlebret stempet tok. Bapake warok Mas. Warok Pak kula. Gaene klithing ning kene Mas kula. Nggih. Wah, jan tenan kok Mas. Bapake Lucy niku warok dongdeng. Suarane niku wolalalah kaya bledek nika. Mila. Wah, anggur tekan wah. Ento. Ya anak warok Mas. Warok Lucy. Warok identik suarane lak gedhe tok. Lucy enten to, Den? Lucy tanggapan mangsamu. Kuwedi iki kan suara. Warok niku suarane nggih gedhe to, Mak? Oh iya. Oh, warok suarane gedhe to, Le. Celana kombor, Gambar. warok iki. Basa kula tekoki, ngeten niku kalih macan nggih wantun. Sing ngomong sapa? Lah nyapa kali macan kok malah cilik. Lah wong suara. Berarti kuwi dudu warok kuwi. Piye? Wari biasane iki. Ayo Mbak. Sik enten to? Isik no. Lanjut. Seprapat jam lho isik lutut. Fenomen. Omben. Mbak Lucy. Ben. Sing bareng ngeton-ngeton iki lek pas ngene iki lho Mbak Lucy. Ngrene sing anyar. Omben. Karo sing istimewane lek pas nembang lagune Bu Rita nika. Iya. Burita. Aku arep sing bener Rita Sugiar. Sugiarno. Ben. Omben ana manuk kota ata omben ana Layak Elis ki mau semangat. Ngantuk ya ora. Sebabe ngapa? Lah wong simpanan prianya datang kok. Sapa? Lah kuwi mrongos ning kono kuwi. Masih. Bocah kok modele kaya Randisin. None. Pakan Sing kok ngene dibaleni apa iso ya? Dak. Piye? Niki manuke sinten, Mas?
Ya manuk kutute Pak Dwi Hartono. Oh. Manuke kutut Pak Hartono. Kudu enek kutute lho. Ngojo di iya. Manuke Pak Harto. Loh. Kayak ana kutut. Aja mung manuke tok. Ngapunten lho Bu. Isin aku. Bocah jeng bayi. Manuk kutut. Manuke kutut Pak Hartono. Alah. Omben. No. Alah bapak Aku kok kelingan Butin Tanggung. Manis ngono sih kok kelingan biar nek nembang ya ngene iki. Anyar. Lho ndak niku Waranggana gandengane Bu Sutar sing nuntun kula riyin ngono. Butin sakniki derekne Mas Minto ngono. Oh, alah. Oh, Makten. Iya. Alhamdulillah. Niku sakniki pun dadi simpenane bapak kula. Oh, niku ampuh lho suwantene pripun Nggih, lho. simpenan nyambut gawe kalih Butin tengene Mas Minto nggih. Alhamdulillah. Niku riyen melu kalih kula nggih dangu. Dangu nggih, Mas. Napa nggih to, Mas? Malih mung kalih Butin tok Bu Sutar kalih Butin mboten enten tintune. Luwam niku terus kesusul Mbak Pung niki. Kesusul liya-liyane. Gapur niku wis sinten luas lho niku. Nggih. Lawas niki. Wah, gepeng wis Salep niku. Tawes ya. Lagi susul terus regenerasi nganti sakniki bangsane Mbak Kori, Mbak Imas. Nggih pancen nggih perkembangan zaman Mas. Iya. Tuntutan hiburan, tuntutan entertainment ini ngados kan. Nggih. Lah, sing awet ya Bu Sutar. Nggih. Ya. Kula sinden enten peneruse dagelan nggih enten peneruse. Nggih. Rencana niki enten jenenge Jani Janelo nggih enten. Dani Janelo. Nggih, terus Edi Glegek niki nggih ajeng sinau. Niki gonggongane mengke bagian ngembleh Rohmat. Apa? Oh, ngoten Nggih, nggih. nggih gonggongan. Romat itu rasa dagel kon metu mlelenge wis apik. Sing apik Sing apik Mas metu diculak. Jenengane mulai. Ayo. Ya, amit-amit jambai. Amit-amit jambai. Lucu lho. Jembar Pariketan Sutar, satu. Undang-undang.
matur sembah nuwun iki pundhutane Bapak Haji Dwi Hartono. Lepas saka jabatan ning panjenengane ngersake wujute Kutut Manggung ala lantaran pengendikane Mas Kluthuk. Ya. Terus ke jengkori. Nah iki mau enten sing ngersake anu jengkori. Sambel kemangi. Nggih. Sing dipinangkani saiki wae ngono. Ya. Kuda nyongklang tumpakan Raden Panji. Wilujeng-enjing Jengkori Damayanti. Inggih, wilujeng-enjing. Wah, nyuwun pangapunten sonten dereng sempat. Iya, malah mboten lah wau sampun nyinom sampe. Maksudnya dereng sempat komunikasi. Oh, injih. Iya. Suarane. Mboten napa-napa. Mas aku lek omongan koyo nang telepon malah. Sing penting kan rukun to. Wow. Anu Pak Gareng. Oh nggih, selalu rukun. Sing penting rukun, semangat. Semangat. Niku sing kula golek. Ya ra rukun ki napa? Kompak. Awake dhewe iki senapas, sedaging, sedarah. Senasib, serumpun, sepenanggungan. Dadi lek dijiwit rasa lara, awake dhewe ngrasakne lara. Nggih, ibarat pepatah rasamu ya rasaku. Iya. Ya. Iki rembug tuwa iki. Maksude rasane pengrawit nggih rasane pesinden, rasane dalang nggih rasane Wiraswara. Ngaten lho. Jumeneng mawon, Pak. Nggih napa pantes kula jumeneng wong-wong gunung e lho. Iya, aja desa-desa lho. Lah, lek kula niki pancen tiyang desa dadi ya wis panggah desa. Arep dipoles ana model piye nggih panggah desa. Ya ning aja mbok ketone nek ben isu drep ngono kuwi. Lah piye? Sing penting kan ya duwe apa ya? Duwe beras, duwe Ya sing penting kendile ora nganti guling. Ya ngene lho iki ora anu nganti kosong. tak tengahi sejatine lek derep ki lek kore ki wis disingkiri. Dangir barang disingkiri. Saiki wis ganti profesi sopir ledok saiki mudeng. kok iso sopir wedok. Ayo, Dok, diaturake. Nggih. Sambel kemangi. Ning sore mau urung diaturake. Iki Eyang Putri Sujirah sik mirsani lho. Nggih, Ditanjake. Iya. Kersa wewungan ngantos ya enten. Pancen yo seneng wayang banget kok piye to. Nggih. Nggih, diaturake Mas, sambel kemangi. Terus. Bonus pes sing nyuwara wong panggul ya.
Wong lek sutange dawa ya mik ya. Sutang jaran lho. Jane wong mau walang kok sutang kuwi. Waduh sing nembang jengkori, sing joget Mas Klitik. Wah, jan sing ngendang Biki. Walah. Padha seloyone. Ame. Saiki karo Jeng Imas Sanjaya. Jenenge. Ayo, enten pamundhut Jeng Imas. Injih. Lungiting Asmara. Oh, lungiting asmara. Lungiting Asmara. Ayo nyisih kabeh. Nyisih. Bapak karo Ibu ben omong-omongan. Lungiting Asmara ndono. Yo, tak kek wektu lek sira ngomong-omongan. Pripun Pak, Kang Mas? Enggak, Pak. kalau Bapake jenengan iku lho. Lah, bapake kula, Pak Eko. Kowe aja nil-nil lek mlaku sing biasa no. Oh nggih. Trik-trik ngono marakne sesuatu ora. Sesuatu. Wijeng-wijeng. Wilujeng-enjing. Lungiting Asmara jajal. Dijajal. Ya. Wah, do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re do. Mas iki awakmu kelahiran tahun piro, Mas? Kula? Heeh. Napa jenengan tanglet kelahiran bareng? Kon tentene ditakoki lahirmu dina apa kon dukunke aja. Tak tanganmu di epek-epekmu. Kelahiranmu apa? Tenanan kelahiranmu apa? Lek sak rohku dhewe lahir iki Selasa malam Minggu dhewe iki. Selasa malam Minggu piye maksudmu ki? Selasa ki nglarani ngantek Minggu lagi metu no dhewe iki. Jadi kuwi buka 23 paling. Nek ndelok rajamu ki rajan apik. Nggih. Pawakane pawakan pindha. Dewi Sri tiba pangan. Tegese napa Kang Mas? Isone nemu kamulyan yen kowe wis iso sesandingan karo dalang. Kowe aja nganti nyepelekne omong aku lho. Iki ketoke panggonane dalang sisih kidul rada ngulon. Ning duwe derajat lan pangkat. Oh. Dadi lek Imas ki titi sing Dewi Sri. Dewi Sri. Niku Sri Kandi apa Srintel? Tegese sok sing genteni Mbak Sri. Seprene anggonku ngenteni. Jenengane piye? Ora. Kita Aku aja dijarake lah. Ayo nembang-nembang semarane. Anu perkara iki. Sing dimaksud iki senes jenengan, Mas. Tegese lek Mas Eko ki duduk tegese Mas Eko ki dalang lek sing damane kan sisih kidul rada kulon. Nah, sejatine sing damongne iki duduk diaturke duduk Mas Eko, Nduk. Sinten? Lek Mas Eko kan kidul sisih etan. Heeh. Lah kulon ki enek ngono lho. Enak sapa? Pak Jakun demangan. Ya. Demene lek mek guyon ning panggung ngene, Mas. Nggih. Hati-hati.
Isone mari lara nek teng panggung. Diaturi. Sik jajal sepira Mas? Mbak, nadane Mbak, Mbak Mas. Sabrene nggonku nganteni janji. Iki bapak-bapak sing saka Polda Jatim. Salahe kowe dolan wae. Kadung tresno mring sliramu dewang bagus. Apa? Ra eling dikalan waktu. Hop. Kowe gawe aksesoris barang to, Nok? Sing ndi Kang Mas? Lah kok gulumu mbok wae anu bros barang ketoke mentol-mentol. Apa Wah, tat. Sing Kira bros. kowe anu kritik barang sesuk-sesuk gunakanlah etika yang baik. Nggih, Bapak. Aja makak-makak. Jenengane kudu menghormati saya. Bapak. Rumangsane kok ora. Engko dikira Engko dikira ora tenanan. Ngono. Bu Sutar. Maafkan daku Bu Sutar. Iki mek guyon ning panggung sumpah. Pun ngetos mantuk ya. Ya blok kok jok laporan ngono. Iki lho, tulung agung ini. Nyapa kok jok iki. Ayo diaturake aku, dijarake. Pancen Mas Eko ki nek ra enek sing nderekne Bu Sutar ki wah kerepotan tenan. Sing ngelungke piring lho ra enek. Monggo Bu Sutar. Wedi tenan sumpah. Wis prasetyo karo Bu Sutar ora. Kadung tresno mring sliramu dewang bagus lan tinalan waktu hengati katan ra bisa ilang saya suwe saya senadyan mong tansah gedang aku sama yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti aja pikir semoyo wae aku tresno karo kowe dengan hatimu saya kemeloro iku aku ora bakal mundur aku ora bakal layu keturunnya ning sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lungiting asmara Yen tresno kandha tresno, yen ora aja ora. Aja nganti kowe sak jroning ati. Ati rasa luwiting asmara. Gampang. Gampang santai. gak iso sabrene ngenku nganteni
musike enek musike ya alarm ya. Kula mboten lho, Pak. Saja kecekel aku iki. Iki mau alarm kendaraane Bapak Pak Dwi. Haji Dwi Hartono. Terima kasih Jeng Imas dengan tembangipun Lungiting Asmara. Riki angger nggon men disukani alarm, Pak. Mila. Kamar mandi mau nenten alarme kok. Lah aku lek kelingan suarane alarme Pak Dwi kelingan alarme mobil gua. Apa ya? Angger didemokno Ini. angger didemokno Mak. Oke. Sok sampean mbok sukses sugih. Yo saiki yo wis mampu lah. Nggih. Kendaraan sing sampean nggih Loh. aja kok ganti, Mas. Mboten kula dol Mas. Loh, Tapi iya. lek kula gadekne kerep niki BPKB niki. Niki pun anu nuwun sewu, Mas. Memang dalam 1 tahun ini dulur kula lanang niki kula pengin tumbas kendaraan. Enek gen kula kendaraan nggih-nggene niki mula niki sementara lagi ngedeke omah. Nggih, alhamdulillah. Kula muga-muga monggo nderek ndedonga para seniman seniwati. Tinampa dening Gusti itu ya. Ayo Mbak Elis, Mbak Nggih, Elis. yo. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung-durung kowe wis nasu. Ayo. Nek kali gawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing luput, jopi cereprongat banget, wong ayu dadi semrawut. Sosor bebek disosor meri, salahku dewek mohon sorry. Besok-besok gak lagi. Tak gandenge karo Via, tutuping wirang. Saya. Panyunan saking Bapak Purnomo Jaya. Adimas. Dimas Purnomo Jaya tutuping botol beliau sampun. Yuk Mbak Via Kuwi lho Jeng Dalu, Jeng Elis, Jeng Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng enjing. Oh iya. Mas Eko kok Pripun Mas? Lho, tembangnya tutuping. tutuping wirang. Ya jare nadane. Sepitan Mas. Cantik. Magadi. Ijo ular kambang. Jajal, lagu India kuwi apal sampean? Oh, Iya to sampean. Magadi. Magadi. Salam ular kacang. Jajal, Lis. Apa yo, Lis? sidik lagu iki lho. Boleh lho. Mak Gadir iso ora? Nek rasa mak erot wis. Ya. Ya, Pak Kadir ya. Salam. Niki sing dijajal sing pundi to, Mas? Loh, sing tutuping wirang mungkin Pak Mean. Walah, ngoten nek Mas Gadir. Lah kan mau men Mas Gadiran. Magadi ini sing jok. Sun mong bisa ngucap sepuro Nangreino biangi rupo pengohan ngemuli Barang terus terang ison sing benerono Mas yoreng nyati ison kang sikso 3, 2, 1. Tutuping. Qasidah, Mas. Ya. So kita. Wirang. Spesial buat Mas Nur. Yuk Sumawar dan Elis Nata
gunung awan sing gampang ganteni gampang sunhan hilyan riko hangtoti tutup mewirian natari wala sesun hai keko angin nok awan sing gampang ganteni gampang sunhan hilyan riko hangtoti tutup mewirian Jan tenan. Isun embung bisa. Dan pangapunten Mas Eko. Pripun Mas? Menika wonten susulan. Ya. Pripun Bapak Dwi malih lan ugi rombongan menika ngersakaken caping gunung. Lah ngopo to iso? Matur sembah nuwun Mas Bapak. Kritik Kluthuk. Nggih. Niki pinten-pinten tetembangan, Nggih. pinten-pinten Yo duka kekathah nggih Pak nggih. Wah, yo dipinangkan ya. Wis bar iki bubarne ora apa-apa awake dhewe kok. Oh iya. Lah niku nggih matur estu lho niku. Mare cangkeme Kluthuk niku sosoke nggih cangkem mboten nek digugu. Ya, Capek gunung sing apik Mbak Lucy. ya gini. Wes iki diajar pisan ning Mbak Lucy iki. Pokoke wayangan bengi iki ning daleme pripun Bapak Dwi kok bar jam 8 iki, Pak. Kowe ana ngendi? Kowe ana ngendi? Mesakno to awakku iki. Aku yang golek, aku yang golek. Jam ayu cepet kalau bali. Kaya ngene rasane wong lagi kelan mugi-mugi Gusti Enggal paring dalan caping gunung bawa niki sithik ae pamit lho. Oh iya iki ndak guyon Mas Kluthuk ya. Estu menika lah. Ayo. Lah menika saksine. Wah, mila panjenengane sik mungon Mas. Tasih. Waduh alhamdulillah Pak Dwi. ibu mungon bapak mungon eyang nggih mungon Terima kasih caping gunungipun Mbak Lucy niki sanajan luset-luset to sik kena digawe. Pun bubrah Aku lek wis isuk lek sore mah ayu lek wis isuk nek kulite kaya kulit jeruk ya. Lah iya, tak Ayo jajal jenglengane, jenglenge. kamu jengkleng to Lho piye kok ajake kok ora saryokane lho Mas Oh, nantang perkara. ora Nggih. Oh, sing pengen jenglengane Pak nggih. Wah, dijengleng Siap. Jok Kluthuk remuk, Pak. siap merapat Pak 86 Pak apa kuwi 86? tomboki togel dhek iki Oh, iya. Wong genah-genah sowan nang gene priyayi sing tukang apa jenenge artinya dalam hal iki penegak hukum awake dhewe ngomongane tugel. Gak kira lek sing tukang ngecer iki. Maka, Mbak. Bocah kene sing ngecer. Aja anu. Kira aku yon. Boten. Saben bengi nyaman Sapa sing jengleng? Mas Jok Kluthuk Piye ta kuwi? Ngene. Oh, sing ngendang ora ketok. Resikone lek sing ngendang ra ketok iki. Gong Bagong Boten ketara. tendangmu sungan kene lho Le Ora apa-apa ya Mas. Ayo disesuaikan situasi dan kondisi itu Siap. memang disiapkan. Ojo guyon pas kene. Yo tenan. yen memajan Ben Mbak Lucy, sampean jenglenge. Lancang.
Wong sampean sing njleng Mbak Lucy sing anu ngono. Nggih, Mas. Ayo. Hormat karo atasan. Ayo Mbak Lucy ndang siap. Nggih. Dijenggleng. Jane kula pun siap dijembleng kat wau, Pak. Kendange ora roh mripate. Ayo. Yen mamajan among karo janur kuning janur kuning janur kuning Mas. Mas. Ya. Yo. Oke. penak ya Mas penak ya Mas Wis sesuk malah kendir. esuk-esuk yo sing semangat ngono Oke lho, aku tetep semangat. Wetan Ayo, hei. Hei. Isu-isu wayang ngendok dah kita ya. esuk-esuk jenglenge serah ora iso panas sisan. Monggo Mas Didi. Panjenengan. Pacite. Seto Lucy wong dijenggleng polahe koyo ngono apa ya iso. Lah piye to Mas? Lah wis ora semangat kok. Lah aku Ora semangat piye dijele? Lah aku ora mimi jamu ya. Urung mimi jamu aku. Tak wae minum jamu mau ya. Tang ting tung. Panas udan janjine kepriye panas udan panas aling-aling ajape Ngapa to bocah? janji sabar lan ora kesusu sawah Tegal jembar-jembar mari ketan lembu-lembu sing gendang ora ketok. Ora ketok kadung kene cekel-cekel Perasaan, main perasaan. Nadyan wadon sarata suling kumandang ditresnani lan mongso apa duwe liya Indu
semangat cahe. Wetenge ki sen. Nek gunung tak cadangi saka yen mendung asili capek gunung syukur bisa gunung bisa hati Sembah nuwun sanes wedal saged pinanggihan malih Mas Fitro. Anu kepareng kula nyuwun pamit riyin. Sik, kowe mau diparingi mandat apa? Bayarane wong loro kok iso. Oh alah, lah kok digawa Hitung-hitung sing di omah. Kepareng nyuwun pamit kula. Ana sesuatu tuh. Niki kenang-kenangan saking punyipun Bapak Duwi lan ugi sedaya kemawon khususnya Bapak Duwi. Oh. Menika wonten kenang-kenangan. Oh nggih. Kagem sedaya kemawon. Nggih. Kula Matur suwun ben anu Mas Kluthuk mboten napa-napa. Pancen niku termasuk panjenengan penyalur lidah rakyat. Alhamdulillah. Mek enek kaya jaya. Lah dhewe kok mesti ngelolong. Monggo Iki sawetara matur sembah nuwun insyaallah sok liya dina bisa sawatemon Mas Klitik. Nggih. Mas Kluthuk. Nggih, Mas Gareng. Lagi gojekan mbok menawi enten keluputane, enten kesalahane mboten duwe niat ngelokke utawa melecehkan, memojokkan. Ning bakune sedaya niku wau mung gamel menghibur kalian para warga masyarakat. Ingkang langkung baken mugi-mugi sak pengkeripun pahargyan kala wadalu ngantos enjing menika sak pengkeripun kali soing sambe kala pinayungana kawilujenganipun panjenengane Bapak Haji Dwi Hartono. Sak keluarga besaripun kali soing sambe kala
mboten wonten alangan setunggal menapa saya lancar rezekine. Amin. Kalian Eyang Putri, Eyang Sujira, kula nggih nyuwun pangestu sepisan malih mugi-mugi Gusti Allah taala tansah mayungi kalian kawilujengan panjenengan sak keluarga besaripun nggih. Kula nderek ndedonga Mas Bagong. Nggih. Kunjuk dumateng penyanipun ingkang kagungan dalem, penyanipun Bapak Haji Dr. Andes Dwi Hartono, sarimpitipun Ibu Anjar. Matur gunging panuwun dening sampun ngraketaken anggenipun kekadangan. Pun kula anggap ibu kula piyambak, pun kula anggap bapak kula piyambak. Kula nderek ndedonga lan memuji mugi-mugi menapa ingkang dados gegayuhanipun saged pikantuk berkah saking Gusti. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Insyaallah ya, liya dina bisa sapa temen maneh Mas. Nggih. Monggo diteruske kae para pepunden, para bendara, tata-tata anggone misuda kalian Denmas karo Kaca ya Le. Ayo. Ayo Kang.